Ah, tangsang ning ngono sadur. Lah tripod kole ngene iki karo nek bakul kopi liwat nang ngopi enak lho, Beb. Kuwi sapa iki? Cah sapa iki? Grupane apa iki? Grup reok. Grup reok. Aja nang kono-kono dalan kok diliwati wong kene lho. Sebelah kene. Kuwi dalane nelayan. Kowe kok digusai. Kadung ndorong penak-penak digusai. Iki kene. Gak, iki markasku karo cah iki, kancaku iki. Kene iki aku selalu nang kene suwi, Mbak. Iya. Rada iki lho, rada nangsang-nangsang kaya aku ngene. Ya wis nyangkruk ngene iki. Ijo mbok nek nelayan kok. Mbok enak ngene sampe. Murah. Heeh. Ora nek ulo. Kene iki enggak rengket. Enggak nek panganan ulo, enggak rengket. Mau enak kok wae sesake. Pol. Arep ndi iki mau ruwono. Panas rono malahan. Saiki masih panas tapi kan ndak panas ngene. Rada nyemplung ki lho, Mbak. Nangsang temangsang. Iki maune renek kayu-kayu ngene mungkin bar taifung deknane iki kayu nyangkut-nyangkut iki. Iya. Wong lanang kayak gegere jambar cepuk. Amang bengi keturun redo ngecap cepuk. Sampai maunya. Kesian kan penting-penting pokoknya, Beb. Heeh. Madu monggo. Ayo. Hah? Ulane wong Cina pada cilik. Ulane wong Cina hak ipet-ipet. Masa? Masa Mbak? Facebook kan. Enggak Instagram toh? Ya, mbok ya lek liwat wong-wong. TikTok. Sampai nang kontakane sampean. Siti tene. Sesuk arep tak lakban balik libur. 3.000 lho Mbak. Aja di gua, heeh. Ndekane nang nggen mongkok. Oh, viral toh? Lah wong nyocok utes kok. Ngerokok kae iki. Ngerokok kae 3.000. Kan di heeh, tapi dhek kan nang ngarepe kae plaza sing kae pintu ngono. Lah saiki biasa bocah nongkrong kae lho. Lah iki lho bagus. Masa? Mau komen ini Ra? Ya ora menelo. Ora aku nganune nang Facebook sih pertama kali. TikTok ya viral sih, cuman ya mbok lewat nang desa sapa ae. Tapi sing re-upload kan oke, Mbak. Mbok sing pas akunku apa sing dudu sing re-uploadan oke. Ya kentu aku tapi ora tau kentu, Mbak. Ngene iki lek libur iki kentu sarwete golek kentuan angel ra mo. Enek duwe kabeh, Mbak. Ora iki turune kok nang jero ngene. Heeh. Lah aku iki kok enek kasure enek batane. Iki sing gedhe-gedhe ngene iki, Mbak, sing enek sing diturun nang cilik-cilik enggak. Kok memang enek batane enek selimut enek. Iki kan do mau mlebu metu iki mau. Nek ketemu sama Tuhan itu kok nek ngene kaya. Heeh.
Kadang aku live nang tok-tok barang ngono akeh koe. Akeh sing ngerono aku tahu ketemu mbak iki nang kene ngono. Heeh, sorbet ringin ngono kok apal aku wisan. Ndodok ang kono kene lho. Begini ulah. Lah alah. Ulah wong Cina ae bingung kok. Nang kene iki oke sing cangkruk mbak mau kene nang Cina. Lah kae malah do mancing kene mana mau mancing yo an. Do buyar. Mereka kan gawe nganu genset, Mbak. Solar. Nggak genset loh. Iki kan genset lho. Asis koyo omah kecil sedawa lho. Nganu Mbak ngene iki nggawe kompresor. Kompresor. Koyo arep nambal ban. Apa wis jenenge? Genset. Mereka tinggal di situ, Mbak. Saya sebelah kono kene anjingnya barang sama melewat kono jenggongi kiri ya. Lek iclik ya penak, Mbak. Meneng guys goyang dhewe. Lah dincep dhewe meneng iso wis iso ngenter kena angin. Paling penak ya. Lek typhoon kan ngene iki kan ngene, Mbak. Lek nek anu kan ngene. Tetep ndak ada, mungkin wong etok sing ngalih. Engko pindahe rene iki. Tapi kene dampake tamu enggak gede, Mbak. Sing gede kan Hongkong Selatan iki kan bagian barat. Lek daerah Ocean Park terus bandara wis sing kena dampak gede. Jebol kocone. Kak, banyune kan kegawa angin kan. Solasi kuwi kan lek pecah kocone benda ambiar Mbak, benda. Enggak pengaruh. Kocone enggak mebur, enggak mabur. Kan reket dadi siji. Enggak ngenai raine wong mancep nang das ngene ora lucu, pecale kaca beling-beling. Ocean kan laut